kula. Ngene lho. Kaya ngono Kang Mas. Lho, wong wedok ki lek ngerti pacare, gendaan kat wong liya yo jelas marah. Iya wis. Ora apa-apa wis kok amuk. Piye? Langsung ngono. Ngomong apa? Ngono kuwi. Ya ngono mesti jedak sik wong wedok wis pembawaane tokonane ngono kuwi. Lah, Kang Mas Wiratmaya. Iki sapa? Sampeyan kok teko karo wanita liya. Keki ngamuk ta nelek. Nangis. Lah, lho saking soke lho pacare sing ditresnani gendaan karo wong liya ki wong wedok ki ora iso ngomong. Kumala Retno. Katresnanku mung siji ya karo Sri Wuning. Sampeyan kok kaya ngono to, Mas? Ora eling katresnan karo aku. Blas ora eling. Apa kowe ora eling? Biyen sak kamar karo aku. Jajale tuh ngomong. Kowe kok tega iki sapa? Sapa? Syukur. Sapa kok anak wedok kaya ngene mbok rayu-rayu sapa? Janjimu kepiye karo aku? Aku wis tresno lahir teko batin. Senajan aku Wis keles kabeh lho kepoyo iki lho, kepoyo. Joko yo bersikap adil, mengimbangi ngono. Mbok rentok Kang Mas, kok jarane sing hidup semati karo aku kok malah rono. Jarane kok aku sing dadi tresnamu. Iya. Ora bisa. Dadi apa-apa kowe janji ora bisa. Dadi apa-apa kowe karo aku iki sing diutuk kok nyawamu. Janjimu karo aku tak belani aku dijodhokne karo wong tua aku tak belani aku tresno. Iki ketoprak tang rusak masa depan iki. Kok merusak masa depan piye? Ala wong sing kene, nek nek kene aku kaya entuk hadiah Pak Igit karo Mbak Elisa kaya entuk hadiah. Heeh, nek karo Mbak Lucy. Kene kaya kena musibah aku. Wis to sampean tanglet to Bu Haji kae. Umpama bapake dilirik wong wedok liya sapa sing ora kuat? Sing kuat sapa? Mesti wong wedok nesu. Tapi kan Bu Haji ora kaya jenengan, Bu Haji paling ngene. Eling to Pak, wis sepuh, anakmu akeh, bapak mantuk wae. Ngono ora kaya ngerti. Yo kowe genti nganu Jo, kowe genti ngerayu Kumala Retno didem-demi ditembangke. Aku tetep sehidup semati, awakmu sehidup iki tak patenane yo. Piye? Maksude tak Pateni rasa susah. Biyen jare aku wong wedok sing paling mbok tresnani ning alam donya kuwi meneng wanita liya. Kejaba aku. Iya. Oh, alah nasibku nek umpama bojoan kok kaya kerupuk Pak Igit. Kok iso kaya kerupuk? Alung cilik mati. Ya dirayu. Nano. Ayo. Aku aja kaya mangkono wong ae. Halus, ayo. Mak. Ayo. Ayo. Kok tak warna sapine Pak Haji lho kok. Ayo. Kae pedhete urung ana sing ngemiki. Baiso. Rayunen kono bojomu nom. Aku ora sambok rayu ritek. Tenan. Iya, ora apa-apa. Aku rene lho. Mulih nek wong ilang daset nyalahke aku. Ya wis, ya. Timbangane engko ndasku ilang ya. Ora apa-apa. Sabar. Kok nek iki wis keturu aku mrene ya. Nano. Pengalaman iki pengalaman. Anu suarane kepengin selirahmu. Ora kowe kuwi ngerayu ngono kok kuwi seliramu. Alus manis nengsep hati. Apa estu atur panjenengan menika to? Aku kaya ngrangkul bego ya, Pak. Kuwedi ya. Wis to tampa ana nacane bojo siji langsing siji gedhe kan ya kudu disyukuri. Jo. Ini ora aku nyedak awakmu tek mengkeret ngono lho. Kowe kan ndek bojo Mbak Elisa karo aku kudune yo seneng lho. Satu perpaduan yang luar biasa. Kayak alus monggo Mas Dahar. Yo kok bagian kusur-kusur. Alah Mas omahe kobong ayo Mas disebut ayo Mas nyebrang kono Mas. Sak nek bes ora ndang mati. Iya. Lah aku tetep mati wong awakmu saking kasare mbok uncalno nganggur. Lah beda lek Mbak Elisa. Umpama dijak nyebrang. Nih kalau Kang Mas monggo nyebrang wonten bus diares modar. Malah pas ya. Iya. Ya wis aku